Selasa tanggal 19 lur ya. Iki lho. Masuk Desa Rawamarta. Engko tak teleh wetan kono. Ya. Soalnya ana sing request njaluk diteleh sing rada adoh lur. Dadine tak teletan kono lur ya. Pokoknya sing nemu ojo lali lur, di-share nang komen. Lah engko nek wis nglumpuk kabeh engko iso oleh undian lur. Dadi ya wis nemu, ben-ben ya oleh kejutan maneh. Oke lur. Wes pokoknya ndang langsung digas ngono lur ya. Tak tindih kene lur ya. Wes engko sitoke tak deleh rodok ngawalor maneh lur engko. Kok gapurane. Wes suwun lur ya. Wes ndang disikat muga berkah.